terbaik Mas Gunawan yang ada di Bongso Wetan Mengadi Gresik ya. Salam buat kru New Marco Laras ya. Kapan Mas Gunawan nanggap gomane ya. Sedaya konco Bongso Wetan ya Mas Gandhi Bos Mas Caksim. Oke Mas Dolani ya Mas Gandhi Sedoyo konco saking Bongso Wetan. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Mas Gunawan yang punya Bongso Wetan Mas Gunawan Sinabi. Terima kasih Mas Said Pandi asik digawe tanggal 18 bulan 4 ning Kecamatan Kelawan Kedungwangi. Nggih, matur nuwun Mas Pandi, Mas Said nggih. Buat Mas Pandi Mas Said yang punya Kelawan Kedungwangi Seming Lamongan tanggal 18 dan 4 tumblek-blek wonten Kelawan Seming Lamongan. Di berkat lupen Abah Nari yang punya Kelawan Kedungwangi. Salam buat seduluran Sambeng ya. Abah Nari Kedungwangi salam buat seduluran Sambeng Lamongan. Padahal bagi pitok iki. Bos asli pakai cerit gitu. Di masa gede ninggal aku dik babar pisan ora gumun dasare ana liyane ora ana kae lho luwih saka aku ndi to lah kae lho ning bisa nyenengke pawitane mas tobat bondo dunya duit dudu ukurane kok dukur terus dunya ya mas nanging batin aku ra lilu
Open